Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah. Pinanggih malih kalian busul wonten pembelajaran basa Jawa. Nah, saderenge sinau bareng-bareng. Monggo kita sareng-sareng donga. Sikape sing sae, kita tawasul dulu. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajmain, summa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, summa ila hadrati Kyai Haji Hasyim Asy'ari, summa ila muassasah ta'limiyah Kebon Sari wa sadatina wa talamidina wa walidina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbitu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadika sholihin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadinilladzi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal khawamamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi'atati kulli ma'lumillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, terus pundi kabare? Sehat-sehat santen nggih? Nggih. Nah, mugi-mugi nah pembelajaran wonten injing menika saged diterami. Kita semangat nggih. Semangat. Mugi-mugi pembelajaran injing menika mangkin saged berjalan lancar. Nah, wonten pembelajaran injing menika Bu Guru badhe nyampeaken nggih menika wulangan sekawan. Nggih, aku lan sekolahanku. Nah, kade sing badhe dicapai nggih menika mengenal, memahami dan mengidentifikasi teks cerita narasi sederhana tentang kegiatan bermain di lingkungan rumah atau sekolah. Terus memperagakan teks cerita narasi sederhana tentang kegiatan bermain di lingkungan sekolah atau di rumah. Nah, coba sakniki Bu Guru niki wonten gambar nggih. Niko kegiatan wonten sekolah, nggih. Nah, niko gambar, nggih. Nalikane bocah-bocah, nggih. Kegiatan upacara saben dinten Senin. Nah, coba.
Bon iki kula waosaken nggih, mangkin pangucapane kudu sing bener. Kula waosaken bocah-bocah saged mireng ne. Nah, mangkin nggih wonten ukara-ukara sing kintene dereng ngertos, mangkin kalih Bu Guru diparingi penjelasan nggih. Nah, aku lan sekolahku. Sekolahanku. Aku Bimo. Aku sekolah ing SD Negeri Sukomaju. Sekolahanku manggon ing cedhak lapangan. Ing sakiwa tengene sekolahanku akeh tanduran sing ijo royo-royo. Sekolahanku katon asri. Aku seneng sekolahan ing SD Sukomaju. Lingkungane nyenengake banget. Ing SD Sukomaju ana kantine. Murid-murid yen tuku jajan cukup ing kantin sekolah. Jajan sing didol resik lan sehat. Jenise akeh. Ing kantin uga nyediakake banyu ngombe. Latare sekolahanku jembar. Papan kanggo dolanan para siswa ing wayah ngaso. Uga kanggo upacara ing saben dina Senin lan pengetan hari besar nasional. SD Sukomaju duwe taman sekolah. Tandurane warna-warna. Kejaba kembang uga ana tanduran toga. Toga tanaman obat keluarga. Tandurane subur lan katon seger. Kabeh warga sekolah duwe tanggung jawab ngrumat tanduran. Mula SD Sukomaju oleh penghargaan minangka sekolah adiwiyata. Aku seneng sekolah ing SD Sukomaju. Nggih, nggih. Dados niku wau waosan, nggih. Nah, wonten waosan niku wonten pinten-pinten ukara nggih sing diserat kali busul nganggo seratan soklat nggih ijo royo-royo. Nah, ijo royo-royo iku tegese napa? Ijo banget. Asri ku endah utawi apik. Kantin iku warung sekolah, jembar iku ombo yang nganggo basa Indonesia jembar iku luas nggih. Wayah iku wektu. Ngaso istirahat. Toga iku tanduran obat kanggo keluarga. Kayata jahe, kunir, kencur, seri nggih. Godhong salam lan sak liya-liyane. Nah, ngrumat niku ngopeni. Yang basa Indonesia memelihara. Ya, lek basa Jawane ngrumat, nggih. Sekolah adiwiyata yaiku sekolah sing duwe wawasan lingkungan. Jadi sekolah iku mau lingkungane ana, nggih. Saged ditanduri kembang-kembangan, saged ditanduri toga ya, warna-warna tandurane, macem-macem tandurane. Niku nggih. Nah, sakmantune niki mangkin bocah-bocah ngerjakaken tugas nggih. Ngerjakaken tugas wonten buku nggih nika jawab pertanyaan sing wonten buku. Mangkin wonten link wonten tugas nggih. Mungkin dikerjakaken nggih. Mungkin pembelajaran basa Jawa nggih kita akhiri. Mugi-mugi bocah-bocah saged lancar nggih
saged nrimo pembelajaran basa Jawa kanthi kanthi gampang nggih, mudah nggih. Sing penting antarané maos kali pangucapan iku kudu di gatekake. Nah, mungkin kula akhiri nggih saderenge tetep jaga kesehatan nggih. Belajar sing mempeng nggih. Terus jaga kesehatane nggih. Nggih. Nah, monggo kita akhiri dengan bacaan hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo kita sareng-sareng donga akhir belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.